Nungguin ya. Kadang riko kepengin ngato ison ikhlas mung bisa menang marga salah sun wis caropo sing bisa gawe riko seneng dudung marga sing bisa ngepoti tapi ison mung sadar diri ison mung pengen riko seneng masih sing bisa urip bareng Nevada. Terima kasih untuk teman-teman dari Retak Community.
semuanya sudah. Oke. Ini yang diminta dari teman-teman